Ya, ayo Bu, dipakai Bu. Gondal gandul ana kowe kowe apa kuwi kono ate aku ndak gandul sing gowo aku wi apa iki kucine mbak rondo. Terima kasih. Nuwun Mas Ibu. Kangen-kangenan yo sekali tempo lah. Tak waca niki. Kok isih terunyukan teko kono. Wong tak maca. Itu ibu iki ya. Aw. Dalang rokok ya ora duwe. Darane kayak piye kae? Konten prayitno Semrere sing grambale Titiane Gandaya Tro paduka ajeng ten pundi Gus Kakang Semar golek murcane wis sanggeni lawan anak Antasena sing wis Trimadya Candra ora katon ana negara Ngamarta Kakang. Wis sanggeni murca saka kahiwangan swarga dauna. Antasena murca saking negari Ngamarta Kakang. Monggo dipun upadi sareng-sareng. Mbok bilih. Lelakon niki ngemu werdi. Lelakon menika ngemu nggih menika kanugrahan marang Gusti sing gawe urip. Mbok bilih menika wadi kang sinengker dening jagat yen pancen mangkono. Yen pancen mangkono ayo alon-alonan Kakang derekno lagu jatraku. Nggo sesarengan kalih kula, Ndra.